Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah bi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana wa bin niyati du'a wal qabul li jahi sayyid rasulillah hadrati muallif hadzal kitab Syekh Imam Muhammad bin Abdullah al-Jilani ad-Dimyati ala sayyidil habib Muhammad bin Salim hafidh wa khususan la arwah ya Abu Yahmad Sayyidah lana Abu ya Muhammad Kamal Fauzi Syifa wa ummina Khalifatul Zahra wa ila jami walidina wa alimina wa masyayikhina wa dhawil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Nurul Muttaqin rahimakumullah. Melanjutkan pengajian rutin kita setiap malam Kamis 2 pekan sekali dengan kajian hadis saking kitab Syarah Hadis Arba'in Nawawi. Pada pertemuan yang lalu kita masuk pada bahasan hadis yang ke-15. Bismillahirrahmanirrahim. An-Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Rawahul Bukhari wa Muslim. Pada hadis yang ke-15 ini mengambil bahasan pokok. Ada 3 bahasan. Yang bahasan pertama sudah kita jelaskan pada pertemuan yang lalu, di mana Kanjeng Nabi Muhammad SAW menyampaikan barang siapa yang mengaku beriman kepada Allah dan percaya akan datangnya hari akhir, maka hendaknya dia berbicara yang baik, mengucapkan yang baik, auliyasmut, atau kalau tidak mampu hendaknya diam. Ya. Lalu yang kedua, kita lanjutkan pada malam hari ini, wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Kata Rasulullah, beliau mengulang kembali ucapan tersebut, barang siapa yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, barang siapa beriman kepada Allah dan percaya akan datangnya hari kiamat, fal yukrim jarahu, maka hendaknya memuliakan tetangganya. Ada pelajaran yang sangat penting dalam hadis ini, ya. Kenapa Rasulullah mengingatkan kepada kita semuanya akan pentingnya menjaga hubungan dengan tetangga. Maksud dari ucapan beliau ini adalah bagaimana kita berupaya untuk menjaga hubungan, berbuat baik kepada tetangga kita, apakah itu dengan menunjukkan wajah yang sumringah, ya, atau dengan perkara-perkara lain yang banyak disampaikan oleh para ulama bersumber dari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Diterangkan ten hadis niki atau ten syarah, ya, ten kitab niki, waqat waradat akhbarun katsirah fi ikramihi wal wasiyati bihi wa kaffal ada anhu. Banyak sekali hadis-hadis yang menerangkan bagaimana kita diperintah oleh Rasulullah untuk baik-baik terhadap tetangga, ya. Sangat banyak, sampai dalam satu hadis riwayat Imam Al-Bazzar saking Sayyidina Anas radhiyallahu taala anhu, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, mazala Jibrilu yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarrithu. Ya. Berapa banyak, betapa seringnya malaikat Jibril mengingatkanku. Setiap sowan dumateng Kanjeng Nabi, kirim wahyu atau hanya sekedar ziarah, ya. Karena selain tugas memberikan, mengantarkan wahyu, malaikat Jibril ini juga berkawan akrab dengan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Hai ziarah niki sering mengingatkan, hati-hati lo yo nang tonggo, hati-hati dijogo hubungan dengan tangga. Kata Rasulullah, selalu saja Jibril itu memberi wasiat kepadaku, menasihatiku tentang tetangga, hatta donatu, sampai saya menyangka kalau saya mati nanti tetangga saya dapat warisan. Saking seringnya malaikat Jibril memberitahukan, ya.
Karena niku kita selaku hambanya Allah, selaku umat yang mengaku cinta Allah, cinta Rasulullah, mengharapkan syafaat Kanjeng Nabi Muhammad SAW di hari kiamat kelak, monggo kita sami-sami mengikuti ajaran beliau dengan baik terhadap tetangga kita. Qala ba'duhum, sebagian ulama menyebutkan husnul jiwar fi arba'ati asya, baik terhadap tetangga itu dalam 4 hal. Yang pertama, ayyuwasiyahu bima indahu, menyenangkan, menggembirakan tetangga dengan apa yang dimilikinya, apapun itu. Atau bisa diartikan menghibur tetangga kita yang sedang susah, ya. Niku hak tetangga kita. Lalu yang kedua, wa alla yatma'a fi ma lijari, tidak tomak, tidak mengharapkan sesuatu dari apa yang dimiliki tetangga. Kita berusaha untuk memberikan yang baik terhadap tetangga, di sisi lain kita buatan arep-arep dijoli saking tonggo. Niku hak tonggo. Yang ketiga, wa ayyamna adahu anhu, mencegah dirinya dari menyakiti tetangga. Lalu yang keempat, wa ayyasbiro ala adhiyatihi, berusaha sabar ketika tetangga itu menyakiti kita. Ini akhlak yang diajarkan oleh Rasulullah, ya inilah akhlak Islam. Kalau kita memang sekali lagi kita berusaha, ya mungkin 1, 2 ada yang kurang pas yang dilakukan oleh tetangga kita, atau kita mungkin tidak memberikan haknya kepada, tidak. Jadi hak tetangga itu sama dengan kewajiban kita, hak kita sama dengan kewajiban tetangga. Ini kolak-walik nih, istilah hak dan kewajiban ini kolak-walik. Seperti kita birrul waliden, ya, birrul waliden, haknya anak berarti sama dengan kewajiban orang tua. Kalau haknya orang tua sama dengan kewajiban anak, ya. Anak punya kewajiban terhadap orang tuanya, seperti halnya orang tua punya kewajiban kepada anaknya. Di contoh, saking birrul walidain wonten tiang sowan ten Sayyidina Umar dengan membawa anaknya yang napa durhaka lah katakan. Sowan terus nyuwun ten Sayyidina Umar, jenengan sanjangi, jangan nasihati anak kula niki durhaka kepada saya. Kata anaknya, Sayyidina Umar, apakah saya juga punya hak di hadapanmu? Lek bapak kula wadul, napa kula nggih saged wadul? Iya le, hakmu podo. Karena sama-sama jadi umat, jadi rakyatnya. Sayyidina Umar yang waktu itu jadi khalifahnya. Podo, kamu duwe hak yang sama. Opo? Nggih. Kalau tanglet, apakah saya punya hak dari orang tua saya? Artinya apakah orang tua punya kewajiban untuk saya? Kata Sayyidina Umar, kewajiban bapakmu nang awakmu telu. Memberi nama yang baik, memberikan ibu yang baik, dan mengajarkan Quran. Niki kewajiban orang tua terhadap anaknya, khususnya bapak kepada anak. Ini bahasanya bapak kepada anak. Maksudnya, ampun niku kuali, memberi ibu yang baik, memberi nama yang baik, dan mengajarkan Al-Quran. Wong salwangsul kita sampai akan memberi ibu yang baik niku boten terus jenengan kengken mados bojo mali damel ibuke, boten ngoten maksudnya. Singen waktu sebelum menikah niki khusus sing dereng-dereng nikah, sing nyuting nih dereng nikah, ya. Kayak kalau mencari calon istri harus betul-betul diperhatikan, istri saya ini nanti bakal jadi ibunya anak saya. Lalu aku sembarangan golek, saya tidak memberikan kewajiban, tidak memberikan haknya anak saya. Nomor kali memberi nama yang baik. Nomor 3, ngajaran Quran. Sanjange putrane ngeten, ngapunten Sayyidina Umar, saderenge jenengan nasihati kula, sebelum Anda memarahi saya, diwaduli bapak niki. Ayah saya tidak memberikan hak saya. Lho kok iso le? Ibu kula, bapak sing ngene ketemu di dalan ceritane. Nggih. Ketemu di dalan, seneng ambek wong wedok, ngesir ketemu di dalan, diregani dadi terus hamil lahir kula. Mboten jelas. Napa lek tiyang Jawa ngaran napa? Mboten jelas bobot bibit pepet niku mboten diperatosaken.
gak ro iki anake sapa, omahe ndi, kelakuane ya apa, kumpulane ya apa, lingkungannya bagaimana, mboten wis pokok seneng wis dadi. Ngoten. Terus bapak saya ngasih nama saya Jual. Jual niku maknane lowo, Pak. Lowo salah wedok. Lek bahasa Arabnya kelelawar jantan itu khofash. Kalau Jual itu kelelawar wanita, betina, ya. Kula niki anak lanang tapi dijenengi lowo wedok. Wis jenenge lowo niku nggih wis gak tepak, salah lowo wedok kan saged bayangkan piyambak. Nggih. Ibarat anake pingin anak lanang jagoan, iki gak babonan iki, anak lanang celuk babonan, celuk babon jenis jago ngono nggih. Memang gak asik hak. Terus yang ketiga, bapak saya sama sekali seumur hidup belum pernah mengajarkan saya Al-Quran walaupun satu ayat. Maka kata Sayyidina Umar, Pak, sampean wadul anak sampean durhaka, ternyata sampean lebih dahulu durhaka terhadap anak sebelum anak menjadi durhaka kepada sampean. Ngalio males aku, males ketemu sampean aku, gak katakan dari anak sampean menurut akan ngalio males tapi aku ndelok. Diusir kali Sayyidina Umar. Ya, karena niku mumpung nopo paling tidak saking haknya anak, kalau katakan 3 itu 2 mungkin bagi kita yang sudah keluarga sudah memberikan nama nggih wis kadung jenenge ngoten nggih lek saged dibenakaken nggih dibenakaken, lek mboten repot ngurusi nggih pun mantun nggih paling mboten Mas yang mboten diurus, namung mungkin nama panggilan ya, nama panggilan di apa diganti putrane Gus Ali ya. Nomor loro Muhammad Shahibul Kahfi, Muhammad Shahibul Kahfi. Gus Ali seweneng kali ceritani Shahibul Kahfi, terus putrane nomor kali Muhammad Shahibul Kahfi. Awal-awal sing ditimbali Kahfi. Bareng sawanten Yai Basori, celukun Muhammad. Ojo Kahfi. Masih jenenge Shahibul Kahfi. Lek Shahib mboten masalah, lek Kahfi sing lah Kahfi artine gua, Pak. Nggih, Kahfi kan goa. Kalau Shahibul Kahfi orang yang pernah tidur di dalam goa. Shahib orang yang pernah tidur, orang yang bertempat. Muhammad jelas nama. Celur Muhammad ae. Nggih ngoten. Jadi nama panggilannya mungkin yang baik. Baik pun saya nggih sampun terus di nopo diparingi julukan-julukan yang ketok anake rada bunder terus woi celuk nopo semane cilok nopo-nopo lho wis bener jenenge apik-apik seumpami nggih. Ayub rada lemu. Ayub kan nama nabi. Wis bener-bener ditimbali cilok nopo-nopo lho. Padahal nama itu doa. Ya, kemarin beberapa waktu yang lalu dia wonten jamaah, wonten alumni teng griya. Utawa yoga kula tangleti sapa anake. Namine niki Gus. Lho anu wis diurus di kakak. Sampun. Waduh, rada repot wis mlebu kakak iki. Lek pengen gelem ngurus mumpung gurung dirubah. Napa Gus? Artine gak pas. Artinya gak pas. Nopo niku lek artine cara bahasa Arab? Cara bahasa Arab artine palsu iku. Palsu kan konotasinya negatif. Lek asli kan positif. Nggih. Namun kayak barang palsu kan gak gelem, lah iki anak palsu iki. Lah terus ngrubahi kersane mboten tebe-tebe. Iku hurufe ilang ana siji. Artine nopo lek dilangi siji? Artine gampang. Arek sing gampang. Lho kan saya. Nih. Ada orang ngasih nama, kalau saya lahir pondok, sampean lek duwe jeneng amu dikei jeneng bapake Abdul Aziz, Azizan atau Aziz, intinya Aziz. Lek jilo koncone, Aziz ojo noleh. Damel J, nggih. Aziz dipanggil Aziz ojo noleh, Aziza ojo noleh. Apa? Maknanya berubah. Bahasa Arabnya berubah, Pak. Aziz itu maknanya perkasa, semangat. Lek Aziz glebosi, waliane. Maknane, celuk Aziz, glebosi, ya ojo gelem, pengen bapake pengin dadi arek sing gagah perkasa kok. Celuk Aziz gak melok nyelameti ya kok koncone aja gelem celuk. Niki pentingnya memberikan nama yang baik. Sudah kita singgung kemarin di pertemuan ngawas Jumat pagi. Nama niku pengaruh, Pak. Nama-nama nabi dan rasul itu ada nilainya. Paling tidak buatan kurun mendet nama nabi dan rasul, paling tidak nama orang-orang soleh
walaupun bukan bahasa Arab. Pokok jenengan wonten semerap wonten asmone tiang soleh napa niku ulama napa mboten, pokok tiang soleh niku tiang sing sae, mboten kudu ulama. Oh iki apik nang tangga wong iki, jenengan tanggane diapiki, terus begitu orangnya mungkin sudah meninggal nggak ada putu, aku ketok-ketoken tangga, masya Allah aku pingin putuku koyok tanggaku sing apik iku, jenengno iku wae, mboten napa. Sudah memberi nama soleh. Lah jenenge Jawa sapa jenenge? Seumpami sapa? Supraun seumpami rumah sakit Supraun. Seumpami Pak Supraun niku tanggane jenengan niku tiyang sae. Gak apa-apa jeneng Supraun ae. Apa ada pengaruhnya? Ada. Nggih. Benjing, Pak. Wonten keterangan tentang kitab niku masalah nama orang soleh, nama nabi, termasuk nama nabi. Nabi jelas paling soleh. Nggih. Wonten tiang niku badhe dibeto ten neraka. Kalian Gusti Allah di stop. Sik malaikat katekon gawon di nang ndi. Niki timbangan amale kirang Gusti ngeten badhe kula beto ten neraka. Jenengan langkung pirsa Kanjeng anu Gusti. Sik tatakokane dilutare. Le. Jenengmu sapa le? Sinten ngoten sampine seumpami. Nggih, sapa jenenge ya? Seumpama mawon, apa HP-ne iku Canon semane. Merek HP Canon gimana? Ya. Canon ono kaya Ustadz Canon iki ono apa gak? Tiang soleh namanya Canon. Mane mboten wonten. Dudu jenenge wong soleh iku. Keluargamu ono sing jenenge wong soleh gak? Mbok bapakmu, mbok dulurmu, mbok adikmu, mbok sapa wis, keluargamu ono sing jenenge padha mek jenenge wong soleh apa gak? Mboten wonten. Keluarga kula niku Canon, mantun niku apa seumpama merek-merek Sony, Philips, Panasonic, Toshiba, wis jenenge ngoten tok, elektronik tok pokoke keluarga kula niki seumpami. Nggih. Tanggamu, bab tangga ditangleti, Pak. Kon duwe tangga sing wong saleh apa gak? Mboten wonten, tangga kula bejat kabeh tangga kula. Rusak kabeh, ahli maksiat kabeh. Kon tau seneng kenal ambek wong saleh, mboten kenal blas kula, mboten gak ada kenalan blas wong saleh. Tahu lungguh di majelise wong soleh apa gak? Tahu lenggah ten majelise tiang soleh. Kalau mboten ngarani kula soleh mboten. Umpami ten majelis niku wonten niki tiang soleh niki. Jenengan niki tiang soleh, Pak. Wangsul saking salat klesetan ning griya wae mboten jenengan gak wis menisan ngenteni isya, bangi mulai kok keturun gak. Sae berarti jenengan pun. Nggih. Lah jenengan tiang soleh, namine jenengan iki sinten macem-macem. Wonten tiang mboten sengaja tumut salat, mampir wis magrib tak salat dik kene. Jagongan kali jenengan omongan sinten namine sampean ke dalem mripun dalem kula mriki kula lari pondok. Sapa jenenge sampean Mas nyuting ini? Ayub umpami. Cuma lek Ayub jelas. Napa? Nama nabi. Sapa? Jenenge sapa? Pati. Sapa? Pati. Lengkapi? Pati Udin. Pati Udin. Bahri cuma pun masya Allah Mas Bahri gak so mantun niku wangsul disanjangi bojone, Mas anake lahir lanang aku mau kenal di kono, masya Allah maghrib ketemu wong saleh jenenge Bahri ya wis aman Pak, selesai ini kan. Walaupun nggak diberi nama, oh aku tahu lungguh mbek wong saleh di masjid aman. Sampai batas terakhir kata Allah tahu lungguh mbek wong saleh apa gak? Mboten nate Gusti. Mboten nate roh. Tahu sepisan Gusti mboten sengaja kula salat mari ngono yes jagongan ana wong ngaji aku lungguh dilut ngrungokno dilut terus kesusu mulai kula. Kata Allah lebono nang surga arek iki. Gara-gara pernah sekali duduk dengan orang soleh. Niki lek ingan madosi dalile fadilah ngaji niku napa temriku. Cerita niku medal. Nggih, termasuk memberi nama yang baik. Lah niku lari niki diparingi nama Jual, Pak. Lowo salah wedok codot wedok. Mantun niku belas mboten pernah ngajari Al-Qur'an walaupun satu ayat. Kadang-kadang kita ragu. Ya napa Gus kula maca Qur'an nggih blak-bleku atau saya mungkin bukan ustadz, saya bukan mubalek, saya nopo alasan apa? Padahal ngajari Qur'an niku gampang pang. Lho nggih jenengan sanjang gampang. Nyun saya jenengan lah mesti apal ayat Qur'an sih. Fatihah lah apal jenengan. Minimal lho nggih. Fatihah, Qul Al-Falaq, An-Nas, ayat kursi, Yasin dibaca bareng-bareng ngapal kan minimal. Lah kita nggak usah satu surat, satu ayat. Bahasane saya Umar iku bapak kula mboten nate ngajari kula Quran walau satu
satu ayat. Jenengan wangsul saking nyambut damel beto oleh-oleh teng keluargane, tak tukono semongko iki. Umpami terus dibuka, mangan enak seger-seger iki. Badhe mangan terus dengan cekel tangane anake. Bismillah sik. Cok langsung dipangan ae. Oh nggih Pak, supe. Bismillahirrahmanirrahim. Lho niku ayat Quran Pak, bismillah niku. Sampun jenengan ngajari Quran. Nggih. Setiap mau makan, minum dengan wangsul, tak gak oleh-oleh unde-unde iki. Enak, ojo enak. Kula lek ngajari ten bojo kula ngoten. Kula wangsul beto berkat ngoten. Wah, enak niki Mas kula supe mboten maem niki. Ojo enak-enak tok ae. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Quran punen Pak sak ayat niku. Ngoten lho nggih. Sangat-sangat mudah. Khususnya bagi mungkin pasangan-pasangan muda yang baru punya anak, baru bisa ngomong, atau mungkin panjenengan nembe gak ada putu, nembe belajar ngomong, tanamkan ajari Al-Qur'an, tanamkan ucapan-ucapan yang baik, khususipun nggih baik biasanya sing radi akrab kali putune nggih diajari sedikit-sedikit bismillah. Kali niku mawon mboten masalah pun alhamdulillah dan basmalah pun niku masalah bagaimana yang disebut ada namanya durhaka, tidak memenuhi hak. Jadi kewajiban haknya tetangga itu sama dengan kewajiban kita. Namun lalu ada keterangan lain, termasuk kita tidak ikram, tidak memuliakan tetangga. Bahasa hadis ini kok fal yukrim. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim, hendaknya memuliakan. Tidak hanya sekedar menjaga tapi memuliakan tetangga. Termasuk bentuk ikram. Kila dikatakan inna min ikramihi alla yamna'ahu min ghurzi khashabatin fi jidari. Termasuk kita menjaga atau memuliakan tetangga dengan cara tidak menancapkan paku di temboknya. Nemen Pak, ten Islam itu dijogo. Hak tonggone temenanan. Tidak menancapkan paku ten griyane tonggone tanpa izin. Mboten nate Gus saestu wae. Kula mengatakan tok, saestu wae. Lah wingi pas 17 Agustus pas masang-masang gendera iku wis ngomong nang tanggane iku. Lah sing di omah ditutuki pakune pun ngomong ah. Nggih. Niki harus kita jaga betul karena nyun sewu Pak, ketika kita mengambil hak tetangga kita tanpa izin, namanya tanpa izin gitu, so nggih haram. Niku nggih wonten siksane, nggih wonten adabnya kalau tetangga kita tidak ridho. Makanya nggih alhamdulillah ketika kemarin kita sampun riyadin tetangga, wis sepurane sing akeh yo bae duwe salah. Sengaja gak sengaja, ngene iku wae sengaja. Masake kan sengaja niku. Ngojo, mari tak gas ngojo ngomong aku lali, aku gak ro ilmune, gak ro anune wis, ya wis padha-padha beres pun selesai. Tapi mantun niki nggih kudu hati-hati. Mangke apapun itu kita jaga niku kita dengan cara muliakan tetangga. Lajeng keterangan sanes waruwiya an Muawiyah bin Hidah radhiyallahu taala anhu marfu'an. Hakul jari termasuk haknya tetangga in marido uttahu. Jika tetangga sakit hendaknya engkau sambangi. Wa in mata syayya'tahu, jika mati engkau rumati. Wa in istaqradoka akrot tahu, jika ya apa diterusaken apa mboten niki ki diprotes kula lek kate nyili dhuwit utang sampean utangi kae ngoten tetangga kita mau utangi mungkin mboten nyaur nggih napa damel jaminan omahe dijejere kok bingung. Niki termasuk ayat tangga. Wa inirtakaba amron yu'ibuhu satartahu. Kalau engkau mengetahui perkara buruk dalam tetanggamu, ya, napa mawon satartahu, hendaknya engkau tutup. Mboten malah di sebar. Ya aku lho mas jejer mbek aku anu. Diomong-omong iku pancen kurang ajar pancen wis tambah. Sing asale tiyang mboten semerap malah semerap. Gara-gara tonggone niku itu bukan kita tidak memenuhi kewajiban kita atau hak tetangga kita. Sebaliknya wa in asobahu khairun, hendak tahu kalau tetangga kita mendapatkan perkara yang baik maka kita beri selamat. Anake mungkin lulus walaupun mboten ngomong-ngomong rungu apa sih rame-rame napa anak kula alhamdulillah lunga masyaallah alhamdulillah mugi-mugian ngoten beri selamat. Dan umroh terus dengan selain minta doa terus mugi-mugian gini ku memberi selamat ya, anak tahu itu haknya tangga kita. Wa inna sobathu musibah azzaitahu, jika mendapatkan musibah tetangga kita maka
kita takziah. Takziah itu berkunjung. Takziah itu udah harus musibah, mati boten. Dia termasuk sakit. Sakit kan musibah. Musibah itu kan sesuatu yang tidak mengenakkan kita. Ya, itu disebut musibah. Jadi kita takziah. Takziah itu maknanya berkunjung, bukan berarti nyelawat. Boten kudu nyelawat. Kita napa salah kaprah. Takziah itu maknanya bukan sekedar nyelawat, tapi napa menghibur, berbelasungkawa. Itu takziah. Wala tarfa'u bina'aka fauqa binaihi fatasudda alaihi rih. Jangan engkau tinggikan bangunanmu, jangan engkau tinggikan rumahmu yang sekiranya bisa menutupi sirkulasi udara atau menutupi pencahayaan. Gara-gara omahe gini didhuwurno terus gerane tiang tadi singo paling rano sing ngembun ngono iki lho. Supaya kan lembab, tidak ada cahaya, tidak ada udara, atau perwapet. Niki juga kita tidak memenuhi, tidak memenuhi. Ini dia tahadus bini mah, akan ngantang let yang kita sih wonten tangga kula. Mangga kula bangun kula nggak akan, kalau tanggal triyen tangga. Niki boten napa kula nggak akan, boten napa Gus nggih pun. Niki mangke kula damel ngeten, nggih boten napa nggih jenengan, lho boten kula tanggal triyen. Kira-kira kula mangke ngurangi hak jenengan napa boten? Boten insyaallah nggih pun. Dia sanjang riyen tentang bon. Walaupun itu tanah kita, bangunan kita, yang bangun ya kita, ya, tetap itu haknya tangga kita. Wala tu'dihi birihi kidrik. Ibu-ibu jangan menyakiti tetanggamu dengan bau masakanmu. Jangan menyakiti. Kenapa? Bu, lek masak-masak, tonggo sampun diparingi ambune tok ya, illa antahrifalahu minha, kecuali engkau mengambilkan sesuatu dari masakanmu. Intinya kalau kita masak yang sekiranya baunya sampai ke tetangga, niki termasuk haknya tetangga, hendaknya diparingi walaupun namung dudu. Bahasane Kanjeng Nabi ten satu hadis napa sanjang ten Sayyidina Abu Dar Al-Ghifari, hadis riwayat Imam Muslim. Ya Aba Dzarrin idza tabahta fa'aktsiril marok wa ta'ahad jironaka. Abu Dar, lek sampean masak duduhe akehno. Tembe iki hadise munine duduhe akehno. Ya, tujuannya apa? Wa ta'ahad jironaka, supaya engkau bisa memberi kepada tetanggamu. Mungkin ini nopo masak kari sini mendas siji mbek ceker loro semane pun duduhe sing akeh. Mesti kan mambu petik lho kan isine ya sepurane sing akeh mau ceker loro mbek ndas siji dipangan arek-arek. Ya minimal niku. Itu masih lebih baik daripada hanya sekedar nggih lek bahasane Sayyidina Ali, sedikit tapi ada manfaat, sedikit ada gunanya, sedikit bisa dinikmati, itu jauh lebih baik daripada banyak tapi tidak bisa dinikmati. Jenengan diparingi sego goreng sak lepek niku jauh lebih baik daripada diparingi gambar sego goreng sak wakul, gambar tapi aman iki aman deloki. Oh gambar tok gak ono manfaate, gawe apa aku gambar tok, foto tok. Iki lumayan so ganjel iki. Ya, kata Sayyidina, bukan hadis nih, bukan hadis. Sayyidina Ali sing dawuh, qalilun wa kafa khairun mimma katsura wa alha. Titik tapi cukup ya bisa memenuhi hajat, itu jauh lebih baik daripada banyak tapi sia-sia. Nah, kalau hubungannya dengan masalah memberi, kata Kanjeng Nabi, ittaqillaha walau bisyakki tamrotin. Jogon bertakwalah kepada Allah walaupun hanya sekedar dengan satu kurma. Bisik kita meron ini sebiji kurma, Pak. Mboten kudu kurma sak kerdus. Jenengan kalau wingi napa poso niku lho, nggih. Oh di masjid ana takjil kurma. Gak ono anu ngomong kolok wis jane rada ono anu werek, rada ono sunahe, rada anu. Nggih. Yang kita bicarakan kemarin itu, kita bicara masalah fadilah, masalah afdol. Ya. Afdol itu perkara sunnah yang pahalanya lebih. Mboten masalah. Mboten pareng ta Gus takjil damel kolok pareng. Cuma lengan pingin urutan.
pingin urutan mana yang fadilahnya paling tinggi, nggih kurma. Kurma mawon tasih wonten dua jenis. Kurma sing nembe mateng kali kurma sing sampun tuwek. Sing afdol sing nembe mateng. Gano sing iki. Napa niki? Oh, banyu putih. Air putih lebih afdol daripada kolak. Nggih. Lek gano banyu putih ngekeki takjil nang wong. Memberi sesuatu yang manisnya asli. Buah-buahan maksudnya. Manisnya asli. Lek mboten wonten sing manisnya asli, yang manisnya buatan. Nggih kolak es campur, nggih niku wae. Niku urutan, Pak, urutan. Aku gak iso ngekeki apa-apa. Aku isone banyu putih. Aku gak kuat tuku sak kerdus, sak gelas. Kok bingung. Niku lho bahasane Rasulullah. Gak kudu sak napa lek ngarani wit sak lek gedang sak tandon napa sak cuwung. Gak iso sak ngono ya wis siji, gak iso siji buane buah-buahan niku. Gak iso siji. Lah ya apa iki isorku ngantem masjid kali beto gedang siji. Deres saya dadi loro wis jane ngono. Niki wonten nilainya, Pak. Apapun yang kita berikan kepada orang lain walaupun kecil niku wonten nilaine. Napa malih ngapunten lek bahasane takjil niku apalagi kalau kita berikan dalam rangka memenuhi ibadah. Posone wajib, batalnone nggih wajib kan ngoten nah. Sami-sami wajib niki. Posone wajib, batalno ketika maghrib wajib. Sami-sami wajib jenengan. Lho kok wajib ya Gus batalno? Nggih wong tiyang diterusno. Aku kuat aku. Engko ae aku takjile jam 09.00 bengi. Haram. Itu disebut wisol namanya. Ya, puasa wisol haram hukumnya. Wajib maghrib harus dibatalkan walaupun saombean, walaupun sebiji kurma. Jenengan terus mek beto gelas, cak. Khususnya ibu-ibu yang mungkin napa? Udur, boten siam. Aku ya pengin entuk ganjaran poso, bojone ten masjid. Sampeyan takjil dek masjid ta. Aku titip iki gawakno iki. Apa kekno nang wong-wong. Sak gelas tuyo. Nggih. Kekno nang wong-wong apa? Aku pengin ganjaran poso. Karena dengan kita memberikan takjil, maka mendapatkan ganjaran yang sama tanpa mengurangi orang yang puasa niku wau. Khususnya nggih ngoten ibu-ibu yang udur-udur nggih ngantang leti Bapak Praya poso. Nggih Pak udur katitip apa-apa nang masjid. Gak pengin itu ganjaran poso. Nggih pengin. Apa ya sapa sembarang. Sing mangan bojone dhewe mboten masalah sing mangan bojone dhewe wong sami bojone kan nggih poso. Nggih. Pun niku wau apa? Hendaknya kita memperbanyak marok. Lajeng dalam riwayat lain termasuk menjaga haknya tetangga. Wa ini ishtaroita, hadis riwayat Imam Tobroni. Kanjeng Nabi dawuh ngeten, "Inni ishtaroita fakihatan fa ahdilahu minha." Kalau kalian beli buah-buahan, tonggone sampean kei. Keterangannya tonggoe sampean kei. Sekali lagi mboten kudu kilonan, mboten sampean kei, ngoten tok. Fa ilam taf'al, kalau tidak kamu kasih, kata Rasulullah, fa'adkhilha sirron. Buah-buahane mau lebokno nang omahmu sirron, sembunyi-sembunyi. Ojo ketok tanggomu. Lek pancen gak niat ngekei, ojo ketokno tanggomu. Wala yakhruj biha waladak fayuhito biha waladuh. Dan jangan kalau anakmu mangan napa? Buah-buahan yang kau beli tadi, ojo jarno anakmu mangan di jopo. Mali anake tanggomu ru. Nggih, are Pak, ningali anake ndek jopo. Aku punya mangga, memang pelem Pak, tukono pelem Pak sing ndek omah bingung. Aku kate tuku beras bingung iki anakku tuku pel jaluk tuku pelem. Iki gara-gara arek cilik iku mali pegel mali ya. Nggih. Jadi kalau memang kita niki Masya Allah Pak, Kanjeng Nabi niku betul-betul jawagi saestu tentang masalah tangga niki. Nggih. Jangan diremehkan. Lalu siapa yang disebut tetangga niku wa alam annal jar yatlaqu ala sakin min fiori fi baitin. Termasuk yang disebut tetangga adalah orang yang hidup di lingkup rumah kita niku juga tetangga. Karena ada beberapa daerah itu beberapa keluarga hidup di satu rumah. Nek tentarim mriku ngoten, modele ngoten. Satu rumah iku ageng. Cuma terlebet niku ada 4 kakak, ada 5 kakak, nggih sak duluran. Nggih mriku tok niku. Nggih. Nah, cuma nggih disekat-sekat ngoten niku. Itu termasuk tetangga. Lho dulurku dhewe sak omah, ya tanggane sampean niku. Nggih. Atau
Walal malasik, orang yang rumahnya menempel dengan rumah kita, itu juga tetangga. Dan lebih daripada itu, wala arba'ina daron min kulli janib, 40 rumah di setiap arah meriko petang puluh niku tangga jenengan niku. Hitungane tangga sak monten. Lajeng termasuk wadah Pak niki sampai 2 halaman niki hadis-hadis tok isine tangga tok niki. Saking nemene Kanjeng Nabi jagi niki. Wa minha marwiya an Ibnu Umar, saking sahabat Abdullah bin Umar, anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam qala kam min jarin yata'allaqu bi jarihi, kam min jarin yata'allaqu bi jarihi yaumil qiyamah yaqul ya rabbi hadza ahlaqa babu duni famana'ani ma'rufah. Kanjeng Nabi dawuh, berapa banyak orang-orang yang gandoli tonggone di hari kiamat nggih. Di hari kiamat gandoli tonggone nggih, menghambat, maksudnya menghambat kalau tetangga, kalau kita ditakdirakan mlebet swarga terus tonggo kita gandoli. Bahasane Kanjeng Nabi ngoten. Sambil mengatakan ya Robbi, wahai Tuhanku, hadza tiang niki ahlaqa babah, omahe dikunci. Nggih. Omahe dikunci tutupan terus. Famana'ani ma'rufah. Sehingga saya tidak bisa berbuat baik kali tiang niki. Kalau badhe ater-ater nggih mboten saged, badhe nyopo mboten saged, badhe nganu senengane nggih rumane tertutup ngoten. Nggih, mboten purun dileboni tangga. Mboten purun ditamoni, mangke bahasane ten tamu wonten niki. Cuma mboten purun ngoten. Kadang-kadang nang tangga dhewe sampai pagere kewedhe-kedhe tombo-ombo, sik digarepi tulisi napa, Pak? Awas anjing galak. Padahal nggih wonten atau anu harus lapor ten RT RW. Tanggane mek kate njaluk terasi mawon kudu lapor RT RW bareng. Nggih. Niki gandoli, tanggane gandoli kados ngoten. Dalam hati lain yang lebih tegas, Kanjeng Nabi dawuh ngeten, wallahi la yu'min. Dengan perhatikan kata-kata Kanjeng Nabi, wallahi, damel sumpah lho niki. Wallahi demi Allah, la yu'min. Gak iman, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min ngantos ping 3. Maksudnya tidak beriman ini tidak beriman yang sempurna. Karena masalah iman, selama kita meyakini tiada Tuhan selain Allah, kita ikrar, mengucapkan, kemudian kita melakukan amal ibadah, kita masih disebut beriman. Ya, ini maksudnya tidak iman sempurna. Kanjeng Nabi, wallah la yu'min, demi Allah gak sempurna imani. Ngantos ping 3. Qalu sahabat menjawab, laqad khoba wa khosir. Wah, rugi lek Kanjeng Nabi sampai ngomong demi Allah gak iman, demi Allah tidak sempurna imannya. Wis wong iku khoba rugi, nggih, cilaka. Wa khosir rugi. Man huwa ya Rasulullah? Sinten niku Kanjeng Nabi sing jenengan sanjang gak sempurna imane? Qala, Rasulullah menjawab, man la ya'manu jarohu bawa ikohu, yaitu seseorang yang selalu menyakiti tetangganya, mbuh omongane, mbuh kelakuane, mbuh napa kemawon yang sekiranya nggarai pegel tangga. Niki Kanjeng Nabi dawuh, wong iki gak sempurna imane. Nggih. Wonten sing langkung keras malih, Pak. Diterusaken napa mboten niki? Nggih, hadis iki. Kersane hati-hati ten tangga niku. Kanjeng Nabi dawuh ngeten. Hadis riwayat Imam Abu Syekh Abu Naim dan kitab Hilyah. Kanjeng Nabi dawuh, man adza jarahu faqad adani. Sapa wonge sing nyakiti tanggane, barang siapa yang menyakiti tangganya, faqad adani, sungguh dia telah menyakitiku. Kita yang masih suka atau tega menyakiti tetangga kita, secara tidak langsung kita menyakiti Rasulullah. Wa man adzani, sapa sing nyakiti aku, faqad adallah, sungguh dia telah menyakiti Allah. Mabot, Pak. Nggih, ten urusan tangga niki bahkan ten 3 bahasan niki, masalah bicara baik, masalah menjaga hubungan tetangga, masalah menjaga memuliakan tamu, sing paling berat sing tengah niki. Hadis paling kathah niki keterangane. Nggih. Tapi jangan khawatir, selama kita mau berbuat baik kepada tetangga, Kanjeng Nabi sampun menjanjikan, man ahabba ayyuhibbahullahu wa rasuluh falyusaddiqil hadis. Barang siapa yang ingin mendapatkan cintanya Allah, cintanya Rasulullah, hendaknya omongane sing bener,
sing jujur, sing apik, lek ngomong sing apik. Wal yu'addil amanah, hendaknya memenuhi amanat, menjaga amanat. Nomor 3, wala yu'dzi jarahu, jangan menyakiti tetangga. Kalau kita tidak bisa memberi manfaat kepada tetangga, paling tidak boten sampai menyakiti. Niku jenengan pun angsal cintane Gusti Allah, cintane Rasulullah. Nggih, balasane karena sesuatu yang punya resiko besar, nggih jelas pahalanya besar. Lalu yang terakhir yang berhubungan dengan masalah napa? Tetangga niki wau. Saking riwayat Imam Sufyan Ats-Tsauri, beliau mengatakan asyratu asya'a minal jafa. Ada 10 perkara yang termasuk jafa. Nopo jafa niku? Keterangan dalam kitab niki, jafa adalah al-bu'du anisyai'i, jauh dari sesuatu, wa ghaltut tabai, dan buruk tabiatnya, buruk kelakuane, wa tarkil silah wal bir, dan dia meninggalkan hubungan, meninggalkan kebaikan. Gampangane tiang sing elek, termasuk elek jafa niku perkara elek. Nopo sih? Nomor 1 kata Imam Sufyan, rajulun yat'u li nafsihi wa la yat'u li walidayhi wa la lil mu'minin wal mu'minat. Wong sing seneng ndonga gawe awake dhewe tapi gak gelem ndongakno wong tuane, gak gelem ndongakno tiyang mukmin mukminat. Lek ndonga senengane gawe awake dhewe tok. Yang kita singgung pertemuan yang lalu, nggih, kita ingkar lihat kemaksiatan, muga-muga aku selamat, muga-muga keluargaku, aku tok. Wong liya mboten purun didongakno. Niki kata Imam Sufyan Tsauri, iki wong elek iki. Dudu wong apik wong ini, gak seneng ndongakno wong liya. Yang kedua, termasuk keburukan, rajulun yata'allamal Qur'an wa la yaqra' minhu fi kulli yaumin. Wong belajar maca Quran tapi dia ndak mau membaca setiap hari. Makanya monggo kita sami-sami usaha. Alhamdulillah panjenengan ibu-ibu mantun subuh ngaos walaupun 1 ayat niku pun masya Allah jenengan. Itu menunjukkan kalau jenengan iki tiyang sae pun. Jangan sampai meninggalkan membaca Al-Qur'an walaupun 1 ayat per hari. Per hari kudu wonten maca Qur'ane. Lho kula kan bendina maca, salat kan maca Qur'an, ngeten maca Qur'an. Maca namine maca niku ningali, Pak. Kan salat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah niku apalan niku. Deres Qur'an, apalan. Maca niku ningali. Kula pun hafal, nggih Mas pun hafal. Ya, sunnah melihat mushaf niku sunnah. Ten agama Islam ada beberapa perkara. Delok tok niku ganjaran. Ningali tok. Nggih. 1 ningali Quran, ningali tok. Masih mboten diwaos. Kula macane mboten lancar, jenengan buka tok, nganti ningali tok ngeten. Enggak ada wudu ngan buka. Ningali tok niku ganjaran. Pas usumi tiyang darusan, nggih, mboten tumut maos, nggih mboten tumut ngrungokno, melo ngentekno jajan tok. Paling mboten nggih buka Quran dilut delok tok. Wis mari sakake wecine. Iya wis njupuk weci 4 metu delok dilut tok. Weci 4 disaut. Nggih, ganjaran pun. Tapi dia statusnya tidak tadarus. Pengertian tadarus itu kan 1 membaca, yang lain mendengarkan, kalau ada yang salah mengingatkan, niku tadarus. Tapi asal ganjaran, delok tok ganjaran. Mantun niku ningali Ka'bah, niku ganjaran. Ningali tok ganjaran. Nggih. Nggih mugi-mugi kita sedaya diparingi kesempatan kalian Gusti Allah saged ningali Ka'bah. Ningali tok ganjaran, Pak. Masyaallah. Allah. Paringi gampang haji, paringi gampang umroh. Nggih. Niki ganjaran ageng niku. Nomor 3, ningali wajah orang tua dengan pandangan kasih sayang. Ningali bapak ibu dengan pandangan seakan. Niku ganjaran. Ayo mulai delok bapake, ya Allah, bapak tambah sepuh rek, seakan aku biyen digendongi sik cilik, aku biyen ngene, aku biyen ya Allah, seakan bapakku. Ganjaran bayan ngono. Sebaliknya ningali bapake mbek stowek gak. Ya. Selata gawe kamare ndongakno elek, oh niki nggih dosa gede niki, hati-hati lho sing gadhah tiyang sepah. Hati-hati dalam memandang tok niku wonten ganjarane. Lalu nomor sekawan, ningali wajah alim robbani istilahnya. Melihat wajah orang alim yang punya hubungan khusus dengan Allah. Ya, melihat wajah orang alim yang punya hubungan khusus dengan Allah. Ya. Nggih jenengan semerap paling boten ten Malang niki pun sing tertinggal jelas, baik yang sudah meninggal maupun yang masih hidup. Kathah yai-yai sepuh, mungkin sing sampun sedo nggih sinten Yai Basori, Yai Mas Duki seumpami, nggih mungkin dari kalangan habaib wonten Habib Abdul Qadir.
bil Faqih Habib sapa putrane sapa Habib Abdullah bin Abdul Qadir bin Darul Hadis niku Habib sinten kula mboten saged hadir ben dinten ngan mados fotone salap ten griya nggih bendina ndek omah didelok tok gitu ganjaran saestu ningali ganjaran lho kok saged ningali ganjaran ngapunten jenengan pasang foto artis nggih damel kathok cekak ngeten kinten-kinten dosa napa mboten Pak dosa napa mboten dosa lha niku ningali ngoten dosa maka ningali sing sae nggih ganjaran sami mawon logikae ngoten nggih dan nyun sewu insyaallah sinten mawon pun mboten kudu Habib nggih kiai sinten mawon nomale jenengan pun mantep wah aku iki masyaallah guruku iki sekedar guru ngaji ten kampung lho nggih aku biyen sing ngajari le bak tak wong iki seumpami almarhum seumpami sinten guru Quran Satohir ya cuma aku pengen tau ngaji nang Satohir wis omahku tak pasangi fotone Satohir wis wah aku tau ngaji nang iki aku biyen sing ngajari aku wudu wong iki tak pasang fotone di omahku ganjaran ya orang alim yang punya hubungan khusus dengan Allah apalagi sudah terbukti artinya napa nggih cara anu ngoten wali ngoten nggih jelas tapi nggih sampun syukur-syukur lho nggih dengan lho lek wali songo kula tak tumbas gambare wali songo ten pasar niku sanes wali songo niku nggih gambar sing kadang ngoten gambar songo niku lho nggih Sunan Kalijaga senes niku wajahe lah sinten mboten semerap lho sing jelas senes niku kadang wonten sing damel imamah ijo apa Sayyidina Ali lu ngawut ae duduk Sayyidina Ali niku nggih atau kadang ditulis niku macam-macam Syekh Abdul Qadir senes Abdul Qadir niku nggih lah yo napa Gus dikirangan kula mboten semerap sing jelas senes niku nggih nah terus itu ada nilai pahalanya bahkan beberapa kasus senes kasus berapa kebaikan kathah sing kalau ngiten pundi niku sing wonten kebakaran ten pundi mboten kobong gara-gara ten daleme wonten fotoe Habib Soleh ya Habib Soleh Tanggul wonten Habib Abu Bakar Gresik insyaallah benjing tanggal pinten khol Habib Abu Bakar Gresik ya saged hadir nggih hadir lek mboten saged hadir minimal jenengan aku kepingin hadir minimal ngoten kita ndak ada biaya ndak ada waktu ndak ada wonten keterangan info Habib Abu Bakar kate khol aku kepingin hadir cuma karena ngeten niku insyaallah lek bahasane kitab ganjarane pun nyampe Pak jangan termasuk tiang-tiang sing seneng ten ulama ten Abu Bakar pirang pinten pirang kali menit pun terakhir karena kalau nyinggung Abu Bakar yang napa kajenge dihauli niku wau niku senes tiang sembarangan Pak Habib Abu Bakar Gresik nggih niku senes tiang sembarangan ten Yaman mriku wonten namine Habib Abu Bakar Al Idrus Habib Bakar Adeni Al Idrus dijuluki Sohibul Laban niku salah satu karomahnya langit itu dituding ya langit dituding udan susu biar susu Pak susu terus yang nampani susu ditadai ngeten lho susu diombe susu karomahnya Habib Abu Bakar sing ten Yaman mriku lah Habib Abu Bakar niki Gresik niki ketika nerangaken cerita niki ten lapangan waktu niku ngan tangleten ya beliau dijuluki Sohibul Asal karomahnya hujan madu niku cerita pas ceramah niku ten alun-alun lah di Yaman krono Habib Abu Bakar napa punya karomah hujan susu ya dadi langit ngono lek Gusti Allah ngersakno anu ya gelem dituruti lek wong saleh wong anu ngono seumpamane contoh koyo ngene iki niku nyontohaken Habib Bakar niku nggih mane langit udan madu lah pas ngomong ngoten udan terus yang netes madu rasanya ditadahi kali tiang-tiang masih terkenal Habib sing gak ada karomah madu mboten sembarangan Pak ngono niku masyaallah tiang-tiang ngoten niku napa nggih ketika mengucapkan sesuatu maka akan dituruti oleh Allah kuatah lek contoh-contoh ngoten gak ada Habib sinten niku kula sope Habib Merem mundur napa sinten niku watu gede lho wong lek dia dikarepno iku dituruti mbek Gusti Allah. Contoh, sampean ndelok watu ndek njaba iki, watu gedhe sakmono gedene. Iku lek wong pancen duwe hubungan khusus nang Gusti Allah, diawe iku mara kok. Lah pas ngomong ngoten, diawe iku mara. Nyun sewu, niki watu lho niki, barang mati lho. Mara-mara watune pun jajare. Drut mlaku ngoten. Lho tiang-tiang ningali sedaya, watune mara-mara drut nyedek.
Kaget sampean. Kakak contoh. Iki mek contoh balik. Balik, Pak. Sret. Niki watu lho, Pak. Kula mireng cerita niku mboten nutut kula. Iki barang mati lho. Lah wong awak nek ngarep ngene ngedati mikrolet kadang gak mandek kok. Jelas-jelas niki ngene gak mandek. Iki watu digerekno semoro. Karena memang punya hubungan khusus niku walaupun niku menawi yang bisa kita pelajari pada malam hari ini mungkin ada guna dan manfaatnya. Nggih sing sae saking Gusti Allah. Sing mboten sae sing awon niku saking kula piyambak mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik hidayah kepada kita semuanya, kita diberi umur, ilmu, rezeki ingkang barokah, sewaktu-waktu wangsul dumateng Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam, husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.